Thank you.
warangka saka Carang Lampit. Apa kowe ngirit perjurit sagelar sepapan geruduk ana ing Carang Lampit? Patih Bromopati saka Glagah Sewu. Banjur karepmu apa kowe ngirit perjurit sagelar sepapan? Ing sakawit aku arep nglamar marang Nini Candrawati ning gandeng ana Janur Mlengkung Sisan Gawe. Tak biuki Batang Sayuta Carang Lampit, tak jaluk Candrawati. Kowe kelakon jaluk Candrawati ning yen kowe bisa nglangkai bangkene. Oh, Patih Natayuda. Mumpung durung bangke ayo. Ana kene dibuktekke. Rada krasa rasakno. Iki patimu pas. Wis, hus. Pas. Ya, hus. Hus. Mati. Mati we. Ayo, mundur, mundur, mundur. Red. Semoga. Napa paman Pati? Nembe jengklekan Jeng Dipati. Jengklekan kali sinten? Jarakan sampun sepuh. Sampun kewajiban kula. Heh, ngantos dumadi perang campur kalian Carang Lampit niku dos pundi? Ha nggih, ing sakawit badhe ngelamar nanging wonten Janur Mlengkung ateges Nini Candrawati sampun palakrama dinten menika. Karo sapa? Angge duka dereng wonten pawartanipun. Kuwi tenan kuwi. Saestu. Lah banjur saiki iki wis bedah iki terus piye iki? Carang Lampit iki. Lah monggo anut kersa. Candrawati ning endi saiki? Monggo dipun padhi kemawon. Oh, yen kowe mangkono wis delak. Nggih. Monggo delak. Hei, jurit kok delak. Ayo, Joko, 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 Joko. Ayo, Joko. Dikobang, dikobang. Ayo. Saiki
panggone nggone dhewe-dhewe kuwi rada rono. Rada rono. Lho. Arep mau pindah ning ndi kene wae? Kowe iki lancang. Ayo balekke. Kangapunten Gusti Putri. Gobias ya, Nduk. Gusti Putri. Kepareng matur kados pundi anggenipun bibar dedaupan Gusti Putri raosipun kados pundi. Piye ngemban kuwi lho, marai aku isin. Lho kok wis ngono kae to, Piyung? Ngerti ya kok ya ora kok biyen-biyen ya piye. Lah. Sekecel to Gusti Putri. Nggih. Sekecel. Ya wis ngono kae to, Piyung. Lho, mare kepengin aku. Mbak Yu kuwi tak kok ya aneh-aneh. Ya mestine ya penak to Mbak Yu wong dadi manten kok ya. Lah Gusti Putri ngendika ora ndek biyen-biyen. Oh. Ndek biyen-biyen ki yo cek cilik ngono. Ngono. Ayo nduk matur nduk. Ayo Di. Gek matur karo Gusti Putri. Piye Piyung? Yo inci. Jee leres Gusti Putri. Kok awakmu wasis to, Bu? Ajan, adikku siji kuwi wasis tenan. Lah iya ya. Ayo, Nduk. Kados pundi Gusti Putri anggen kula nyawisaken daharan. Lanjut nuju prana ta? Nggih, mboten nguci wani ngono, Nduk. Leres Gusti Putri, sedaya kabetahan panjenengan menika sampun dipun cawisaken para abdi-abdi panjenengan Gusti Putri. Tasih kirang menapa to, Gusti? Mbak. Iya, kok wiwit wau kok mung recam, recem. Iki sopo to, Jano? Kok sik apa lek? Toilet pundi? Toilet. Loh, sik Mbak Ayu. Kok sik kok geblet nguyu. Kene iki ora ana toilet. Lah terus? Enenge jembangan. Jembangan. Sik Mbak Yu. Ki piye iki sapa to kok ngerti iki kok enek abdi anyaran iki sapa to Mbak Yu? Awake dhewe rung. Lah kula abdine Kanjenge Surya Kusuma. Oh. Lah kula nderekke toilet pundi toilet? Ora ana toilet. Terus? Alah, anane jembangan kono ning tejokan. Lah. Mbok yo nyuwun sewu Gusti Putri. Iki ning Gusti Putri kok yo kunyuhan kaya ngono. Bocah desa. Ngapunten, Mbak. Kono kuwi kagungane nggone Gusti Putri. Iki kok lancang. Kuwi kono, kono nggon jaba kono. Jaba antri e. Ya ora apa-apa wong kene kagem Gusti Putri kok. Sewu Gusti Putri. Iki suwe-suwe kok. Iki kok sebenarnya telunyur karepe tak terke, ayo. Tak terke, kene. Kowe iki tata ilah. Lah njapa kono, Nduk? Apa njapa? Wis ning ngono ae. Lah kok ning tojoan kuwi kepiye? Lah jane iki. Pun kersane, Mbak Yu. Kowe iki lho. Ra yo sewu Gusti Putri. Wis kono mlebu sik. Wah. Nduk metu meneh kuwi ngar ngopo kuwi nek geblet? Lego. Nang endi sampean niku? Niku pojokan niku dicencah cilik-cilik. Piye to, Nduk? Lah, kok ya sanggon-gon ora iso ngempet. Mboten kiat ngempet tunan. Kak Rene ta? Eh, Rene. Oh, ngendi? Wingi kek ketemu. Nduk. Ora sembrono. Ngono lho, Mbak Yu. Aku ku yo pengin. Kados Gusti Put. Nek ora sembrono ning ngarepe Gusti Putri aja sembrono kowe. Heeh. Ora apa-apa ya Piyung ya. Kula nyawang Gusti Putri menika lho Mbak Yu. Stresan plecem. Monggo Kanjeng Pangeran. Ya pindah kene, Nduk. Nang sewu Gusti Putri. Kene, Nduk. Pindah kene. Monggo Kakang Mas. Kosek dia. Sopo?
kok jebul taman kene iki ayu-ayu kabeh. Pancen ngoten jenengan wong. Menika para abdi menika teng mriki abdi menika kedah ayu. Ngerti yo aku milih sing kuwi. Lho. Panjenengan kados kan kan garo wonten. Kowe gelem to, Nde? Karo kae kalah dhuwur aku. Golek sing cendek-cendekan. Jenengmu sapa? Kowe kuwi lho didangu jenenge sapa kok jingkrung. Ajake pas lahir keleleken ajake. Lah, jenenge kok yu. Niku namine Denggu. Oh. Aku lagi nek ngertas piyayi bagus ngono ki aku ku isi no yu. Oh, jadi terus jungkel ngono. Iya yu. Sik yo dia. Yayine bagus ya yu. Kang Mas. Kowe iki ora sembrono. Lah sinten to? Mau ngendikane Rama. Wong kuwi yen jejodohan kudu sabar. Sik. Lho kok malah pindah arisane iki piye? Menika mboten ar, iki gelunganku rak ya bodol kowe iki lho. Jenengmu sapa? Kula. Jenengku sapa, Nduk? Loh. Ya panjenengan. Nami kula menika Melati Gusti Putri. Oh, Melati. Gusti Raden. Banjur sing iki? Ngomong aku. Niku bunga. Nggih lho. Sing niku namine bunga. Bunga, bunga diem. Apa kowe wis kenal kok artine bunga diem to, Nduk kowe? Kuwi bolo kuning desa kono lho, Yu. Oh, mulo kala jaman aku ning desa kono. Sak durunge. Jenengmu sapa? Nduk kowe didangu rasa isin. Nami kula Kantil Raden. Kantil, Kantil. Kuwi nek cilik, nek anak gedhe. Loh, nek cilik Kantil, nek gedhe iki berarti Kantil gedhe ngono lho. Oh iya iya iya. Nek cilik kuwi Kantil, nek gedhe kenongo. Nek cilik kintil-kintil, nek gedhe. Kintil gedhe. Kowe lho marek suwe-suwe iki kok omonganmu sembrono. Menengone kaputren kene iki. Ora kok ning desa kenongo Raden. Tenan to. Kenongo ning cilik iki yo iki. Mosok jenenge Sarjono? Eh, kok Sarjono? Sinten? Kenongo. Oh, Kenongo. Lah iki sing iki raine endi? Wonten ngajeng. Walah kuwale. Raden ya saking wingking kok ya. Jenengmu sapa, Cahayu? Menawi nami kula Mawar Raden. Dadi Kenongo, Mawar, Kantil, Kembang, Melati. Sakmene oke sing nyirami sapa? Dereng wonten kok Raden. Oh, urung enek. Yo. Wis rantekke engko setu malam Minggu aku nyirami. Oh, ngaten. Jeng Pangeran. Saestu. Jeng Pangeran. Menika kan nggih kembang, kula nggih kembang. Kembang sapa jeneng? Kembang gaceng. Apa ini to ndok kembang gaceng kuwi lho. Ndok kembang gaceng. Jenengku ya apik. Apa? Bunga. Bunga diem. Bunga bangke. Padha dirungokke. Injih, Ndoro. Yen ora tak dangu, ora kena semaur. Oh, injih. Sendika dawuh Rama. Rama sapa kowe iki, Nak? Ndoro. Kabeh kudu meneng. Sing ngomong diceblek. Nah, sing ngomong diceblek. Mudeng? Injih. Ngene diajeng. Kowe iki ngopo? Lho. Panjenengan wong ngendika ki ambak, jare sik ngomong dicablek. Lah iya. Ajake kulino ngusung kayu ajake. Lah itu napa? Antep tenan e kayu. Lah nggih lha kok niku daleme tangen. Padha menengo sawetara, aku tak wawan pangandikan karo garwaku sing ayu dhewe. Ya. Monggo Ndara. Ya. Kowe rak suwe ora petan to diajeng. Dos pundi to Kang Mas? Upamane
nek nenggon cerita-cerita ngono kae ana Burisrawa karo Sembadra. Nggih. Kae dipetani. Atus pundi? Ki apa to diajak? Napa to Kang Mas menika? Oh, bros. Tak kira ki nek borok. Mosok putra adipati kok boroken. Kang, jenengan menika Raden kok sio-sio dateng petani kok, Kang. Gusti Putri menika menawi siram jamas kemawon sekaripun kathah lajeng gondo harum kok. Lah iya ket gek mau ki malah aku ki ambu-ambunen lengopet ki jane sapa kok ngono. Mangke gek menika. Oh lah. Bibar keroan ya e kan. Kulo bar dandani kompor. Lah. Oh lah ya kowe mau ngerangkul aku ya. Nggih. Oh mula ambune pindah aku. Anu, ngene. Kados pundi? Wis samekta dharku? Piye ndek mau? Darane wis samekta ta? Wes. Ampun, nggih. Lah ora lali kesenenganku to? Apa? Ketoprak metu bakso iki kapan? Sedaya sampun cumawis, Ndoro. Ngrasakaken unjukan. Menapa? Teh menika nggih seger. Ada saben kuwi nek manten anyar kuwi poso. Menapa injih? Ora ngunjuk apa-apa kajaba susu. Mangke sampun sawisaken. Nah, Nduk, sawisaken. Susu kalian ndok. Nah, ndok sapi. Lah. Lah nek mung ndok pitik ndok bebek kan biasa. Biasa. Ndok sapi diublek lak. Eneng-eneng wae. Kok njenengan wonten ngendhapku prip? Iki bojoku kowe gak malah ngeset. Lanjut amun jare gak entuk ngendikan. Anu weh, kowe nang mburi kene, nang mburi. Nang mburi. Ten mburi. Ha, mburi. Ajeng nutuke ten toilet meleh. Ha, kono, nang mburi. Peser. Kula nggih ten mburi nggih, Ndara. Ya, tak paringi. Oke, Nduk. Tampani. Pundi-pundi, Ndara? Aduh, lali sik sing gowo pangerane mau e. Anu weh, tepon, Ndara. Susune sia semboten. Heeh. Mengko nek wis rampungan, nggih. Susune diler ning meja. Oh, kangge yo bleber. Kangge ndok sapi. Terus pundi? Kok yo terus ndok sapi? Lah niku ngendikane Kakang ndok puyuh. Ndok cilik-cilik-cilik ono pirang-pirang. Jenengan senengan iki. Heeh, dene iki. Ayo, Ndok, ayo secawes ning mburi ya. Ayo kepang kursi. Ini kursi putri. Ya piun panje. Ayo ndak digawani. Gene dia. Njih pripun? Rada rene. Ngopo? Ana kula tak nyenten lawan tak mendak. Lah wong kowe kuwi ya dhuwure ya ora umum. Muga-muga besok yen peputra karo aku, anake kuwi rata. Tegese sikile iki ora dawa melu kowe, cendhak melu aku ngono. Padha. Kowe tresna tenan karo aku. Tulang nggih to Kakang Mas. Tenan? Saestu. Ora gelo? Mboten Kang Mas. Yen nganti ana kedadian apa-apa upamane lho iki mung upama kuwi iso bali. Ana bocah wadon sing lirik aku. Kowe piye? Nek namung lirik ana mboten napa-napa to Kang Mas. Bagus. Nek namung lirik lho. Heeh. Kuwi sing jenenge nodi katresnanmu kuwi ngono kuwi. Nek mung lirik ora apa-apa. Sing baku aku ora gelem. Nggih. Aku entuk kowe kuwi wis kanugrahan kang tanpa upama. Saya suwe yen aku nyawang kowe kuwi ngimpi apa ora ngono aku nganti bingung.
Ora ngimpi. Oh, tenan. Inggih menika sampun kasunyatan to, Kang Mas. Apik e rada adu-aduan ngene ya, dadi aku ora ketok cendhek ya. Ngeten, Cing. Bagyo mulya rasaning penggalihipun Kakang mergo kelakon dadi mantu adipati. Jebul rasane iki